Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname. Rombongan songko pemerintah Suriname, sing dipimpin tenin Bapak Presiden Sam Toki, peparengam karo Suriname Air Traffic Controller Association SATCA, duweni rapat pitakonan kanggo organisasi iki. Sing wigati, sing dirembok, babakan proses tumeka bener ake posisi iki. Hasil rapat konstruktif lan pihak-pihak duweni kansenan kanggo tumeka solusi. Kementerian Landbou, Field and Fishery duweni tujuan sak banyure tumeka patang taun, nambahi nyebar pari saben taun, rata-rata 55.000 tumeka 20.000 hektar. Institut Anne van Dijk Adron diparengi kapasitas sing butuh ake. IDB bakal nyedani kanggo rakat-rakat US dollar 30 juta. Ake sing podo ketularan songko penyakit COVID-19 iki, lan rumah sakit ora bisa nompo lan ngerawati wong sing podo ketularan, uko sing podo pengrawat songko babakan kesehatan, kaya wis podo kesel. Sektor medis nyuwun marang masyarakat Suriname kanggo bantu keamanane lan nompo vaksin uko mayungi badane dewe-dewe. Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname.